Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Iki dulur posisi ning gone pundene utawa makame Mbah Jayeng Ronggo sing ana ning Desa Kandat, Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Iki lur, iki suasanane kramatane ngene iki. Nek pengen silaturahmi rene kena lur. Iki nggone kono iki sawah-sawah ngono. Lah nek sing kono kae kaya tinggalane londo, mbuh kae bekas pokoke tinggalane londo kaya sini kono kae. Nah iki pundene lur. Iki pundene Mbah Jayeng Ronggo sing ana ning Desa Kandat, Kecamatan Kandat, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Nek dhuwur iki wit nganu iki. Kaya iki wit asem iki. Wit asem sakmene gedine berarti iki wis umure iso puluhan tahun bahkan ratusan tahun iki. Iki wit apa ista iki? Iki suasanane lur. Nah, nek pengen silaturahmi rene iki penak lur. Nah, iki dalane lah iki jalan raya lur iki lur. Nah, iki jalan raya sing menghubungkan kota Kediri karo kota Blitar. Nah, jadi pomo silaturahmi rene penak lur iki dalane ning kene lah ya. Dalane penak ngene. Assalamualaikum. Nek pengen dolan rene ya lur, sekali lagi ki jalure penak. Ki jalur antar kota iki ya, Blitar karo Kediri. Wis iki nggone ya sing ngono ya lur. Jangan lupa tinggalkan jejak lewat like, share lan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya.